Dat. No boys. Wala gabut ano ngomong. Perbalan sama apa yuk? Mas, Resik le, urung nyambut gawe. Mas. Terus mah ana apa Rus? Tumben janur gunung. Janur gunung rasane. Rasane seneng setahun. Miko Pak Kopi. Seneng setahun. Miko Pak Kopi. Janur gunung rasane seneng setahun. Miko Pak Kopi. Janur kopi. Apa Rus? Ayo biru. Turu bandot karo ais. Ora apa ora? Nang kono. Ning endi? Ning endi? Oh ning ngono ning ngono. Napa yo nek? Sing bener ki lho lah. Orang main. Gendong. Gendong. Aku. Ya lo gendong. Tak gendong aku pe yuk. Mau kana lu gendong-gendongan. Yot. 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 Nemu rak bandote? Ning kandang ora ono. Ya, wah nanti sih. Oh, lah jakot kok nyambut gawe malah nang kene. Kayak dibongkar sih. Ye, Bos. Ye, Bos. Ye, Bos. Yo, ora nyusul lah, potong gajine. Ye, laporan Bos. Nyambut gawe malah. Ada ya, Bos. Mas Bato. Ngenteni sapa nang kene? Ndane adikku karo bandot. Saya mas anak temen tangan saya. Thank you.